Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Pitu. Wahada huwa doa utawi ikilah yaiku ada doanya ayat doa itu waya ada kok doa utungo tungo iki Allahumma inni ya Allah saestuni kula iku asyhadu nyekseni kula anal fadla saatan wae keutamaan biati ono kekuasaan jenengan fatini mukib maka akan jenani ing kula rizki kula rizki kula sampun tekano Gusti bisuh latihan lawan gampang kayak nopo sakit sandang pangan kulo gampang baina holki antara ini piro-piro makhluk jenengan diantara poro menungso yang mergawe kak karuan hatta tasyat anas sehingga ajak Iba Fadil sehingga ningali sop anasu menungso ajak Iba Fadil aneh-aneh yang peparing jenengan sampai uang dokawo wah, wis kok suket dunyo Bruno. Wah, khusus mungkin khusus nang jenengan ing kula. Birohmatin kawan kasih sayang mingka sangga jenengan. Kula sampeyan pare kasih sayang sing khusus kangge kula gucik gak padha kali wong-wong. Tunji kang nyelametaken apa rahmat ni ing kula, tunji nyelametaken jenengan ni ing kula pialantaran rahmat. Min syari asrori khorkika songo ele-ele asrori bodoh maknani piro-piro ele-ele khorkika makhluk jenengan untuk kaelane ele-ele makhluk jenengan wajal mungkin datur sakrani ingkulo mutian Bungkwa manut li syukri kamar matur kasun datang jenengan Hatta afuza saya ngobejo kulo Al-fauza yang kapijan al-adim kang agung untuk dimaknani murad Hatta afuza saya ngomerkulih kulo Al-fauza yang kapijan al-adim kang agung jika podo kulo merkulih itu mendapatkan bejo sing mulio entah anak Dungu itu pas dolek ini pas ilmu perbintangannya was samsu tapi bintang samsu ini itu bibur jil aku tapi sering ini bibur jil aku burut asad dolek pas jam at ulan apa itu semua wadupa karekan tepono sopaman no alhamdulillah ngatasi nggowo khotam tulis khotam ini khotam tulis di dungani watilah watilah itu moco mengkono dungo mau wah nek sampean duwe tuji mate iku ki nang ngiringane tulisane sampean dongani agen moko paring sugih ing man sapa Allah taala wah duwe teko dhewe-dhewe ge mbangun pondoke min hai sulayah tasib sekirane ora nyono-nyono sapa man wakafalan paring kecukupan sopo Allah ing man syarroh oke yang kaelean kaelean yang makhluk yang Allah wah dijogo gak pangar kena gangguan poro menungso ajma'ina sekabiani lah khotamin ditawa di ayah di sifat sifatul khotam modeli khotam kengiringani karek nulisnya nomor KP kamataro koe barangkang ningali sampeyan ku karek masih karek niru ae mustahsan ba'du masaihi lan milang-milang bagus sapa ba'du masaihi setengah pira-pira guru-guru ingsun an tunjil bi'adadil ayat al-madhkurah ini yang ternoto sirong ya
noto sira bi adadil arkam pira-pira itungan-itungane anggone ayat-ayat mau Al-Maqdur kang tentrangno wiwike dalam wifek iki pas iku dadi itungan dadi malah ditulis karek niru bae kan. Batala adati dadi gantine pira-pira itungan-itungane khotam atau angkone khotam atau biya kang bangsa watek. Wawa istihsanun hasanun wawa tae istihsana ba'dul masaihimu wawa ail istihsan ya istihsana ba'dul masaihimu iku istihsanun milang-milang bagus hasanun kang bagus cocok ya nanti diulak walik malik koyongun iku wa adatuh tae pira-pira ongko-ongkone arba'atu alafin tae pira-pira ongko-ongkone ndur kawane masing pasti sing isor wae adatul ayat ya ayat yo hitungan-hitungan tonggone ayat iku arbaatun papat alafin patang ewu masih dumatian 600 600 ya hitung atus masih tantun lan 6 lan pitu dari biro patang ewu hitung atus pitu wabilan kalan Allah atau fiku tayin jaluk pitulung kauru ono kiai-kiai teko Malang ngenteni aku aku ngelancar sedih lu wis prai bae tak nemu nek iki teko Malang sik wabillahi taufik wal hidayah wa ridha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.